Sik tak ulune sik. Ora keluwen. Lah nyapa kok mangan kacang? Ceritane aku mbabati wit kacang kae. Woh. Jane yo cek kenek yang iki dipanen delok tak sepilne. Lho ngeneke kacang ning sawah yo karek mangan, kacang yo enom kaya ngene deloken. Kaya ngene iki deloken. Ngadeg to deloken. Jajal ngadeg deloken sepilnon. Nah iki sawahe mbiyen kae dhewe suwiran ning sawah. Terus saiki akhire kacange wayah mbabat mergo lomboke wis lekas dhuwur. Wah, lowemu ya lomboke iki lho. Kacange iki wis wani membunuh, wis ora peduli wo enom ya pakane wedhus apa pangan wong iki kenyang. Ya. Ndi sepi lomboke? Mbok iki to, deloken. Kaya ngene. Pah wae kaya ngene. kembar mayang. Muga-muga lombok 100 punjul. Pah iki infone regane mundak. Lah min ya kuwi wis ngono ya. Ya. Tak lanjut nih mangan kacang sih ya. Ya.